Kresna sayuk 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 sing rukun jenengan mas kuwi katang marayang bangun negarane ya mas Nggih saged matur panuwun mekaten kula wau nggih ketingalipun sagrahen ya nanggap larang-larang kok monggo penghormatan panjenenganipun ingkang menggugati saha kerabat-kerabat monggo pudatanipun wengis hari durih kanthi lampahipun Bang Ibing monggo diiringi Mataram Mas iki nganteni monggo dados nah niki ala New Margo Laras Lamongan Mbah nggih monggo dipiringi Mataraman kangge jumenenge tuan rumah kali kemanten Raja Sedina Ratu Sedalu
Monggo Waranggono untuk kali ini sabun penghormatan menghadap tuan rumah. Semua menghadap tuan rumah.
taline tresno Cerit yen suwe ora ketemu nyawa jare lure wis ilang kangenku Moga-moga ora lali bunga susah tau dilakoni jare lurik tandha mata ento aku kangen kena tanggung tempo mantap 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 Ceko. Ye, sebelum kita meja tuan hajat agak sambur nang tertib lancar amal wisuman santun. Bibar meja tuan hajat Jawa cuma meja sugal. Grup Cak Swaji CS Kapten akan memakai sambur Sak Rudi Wibisono Medal Kenahyo saben ketemu sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak ada sarwa mikir ati tan bisa jenjeng kaya ora bisa ngocati saben wektu tansah anggoda ati nanging aku wedi loko pungkasane teman loro tresno jalan doyan kau dulu nanging kaget sakjroning atiku gonku nandyan tresno iki dik wis kinodran sadar lampahi Ula sawah sapa andong asik Kapan omah atiku wis kapilon saipun bunga rasaku lamun bisa jejagetan sliramu Aji sugeng siang warga bangsa wetan pinanggihan kalian marga larat iki tanggal piro 8 dengan bulan 11 balik mriki malih iki dulur bangsa wis temenan pokoke wis to gak ninggal marga kae matur nuwun nggih bola. Pak Sahrul iki wonten Sumber Mumung. Pentas wonten ing bangsa wetan Surabaya pokoke mati gesik. talon
Talun. Sik. Hop. Hop. Perahu layar. Oh, perahu layar. Berarti ngelangi Mas Rudi yo. Wis nang ayo. Ayo. Layar. Ayo Pak Perahu ayo. Tarik, Kring. Ayo Wir. Tarik, Kring. Ayo Wir. Numpak perahu Wir. Lo, lah bawangso aku nyekan kok tan ber. Lah sing nyekan. Mbok ngono kok nek nomane gelem ngono. Nek gak tanggani go tali. Dogere. Aku duwe kok. Dogere. Yo, masih bersama New Margolara juga Wijaya Arbosta Multimedia. Semangat Arbosta live Perahu streaming. layare nak kene. Angkat. Weh. Ada kono. Ayo. Oh. Iya kancane ngise gembira. Kisah gembira. Berat. Banyune sepuro. Banyu segera. Anglia numpak perahu layar. Numpak perahu layar. Dina minggu. Kepari wisoto. Allah. Yo. Yo. Aduh cik. Ayo Cak Sim. Sing bongso. Semangat Cak Sim. Jos. Oke, Bos Mat. Sing dulu Bos Mat. Ya. Duh, kok sepi? Jek. Bongso jerne gong. Sik jenggoleki. Mang Nek wis jero eneng. sae Monggo nyuwun gending mriko. Heeh. Panjake teng mriko. Lah, panjat teng mriko. Lah, teng mriki. Roro Jonggrang 8. 8. Telu 8 Roro Jonggrang. Kita kelantarkan panjenengan Bos Asno Sobu Selani ingkang ngandhajat kersa spesial paling kangge Bos Asno Bu Selani sing duwe gawe. Monggo Mas Gunawan penerus Tayub Jawa Timur. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Oh iya. Oh yes. Ora mokal yen aku tandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyengan. Jangan bandung Piye Jonggrang? Terus karepmu kuwi piye? Ja. Iya. Kanggoku
wanita sing nekat Lho, gak bahaya ta? Titik ode ora ngerti nek germo gondang kuwi lanange jagat Ndi wonge? kuwi putra Ratu Benggeng Prabu Damarmaya duwe aji blandong sakti mantra maya rara jograng manuta grema dipundhut garwa manuta grang enak-enak dijak kon wedhus Iya ah bener. piye Aku duwe pepono. apa jaluk apa tak kandhengno bos asno Sandi sewu candi suni kudu dadi. iya jograng panyuwun tak turuti Kandes los sak semangi sing manis mung selirane sakti seswa ora bisa turu nadyan lamun nyalaman pak opara nimati res-res lamun karo wong manis haramane sabarako dongi jagung naturi sabar ben ora bingung udang jeri arwani kaopo nek kaopo Raden ora butuh kae butuh kumong nyambut gawe winang kuwa sayak widatiko soto sayak widatiko soto wong bagus aling-aling mripate biru sing tak
Sansaya kelingan susah dik, ayo tetep guyu. Parayogane aja gampang nesu. Lamun nesu tumrap awak dadi koro. Sing penak Ya yen kanggo kok melu sing sayang ning ati dadi padang mergo gampang golek sadang pangan nadyan bunga susah tetep sayang gampang kebranan yen kapanan urip surang atuh dik lara dik Pak Riban teng mriki mawon nggih langsung jaibong nggih. Pak Riban langsung jaibong nggih. Meja angka sunggal nggih bibar jejereng langsung jaibong jenengan teng mriki nggih. Nggih Bapak Riban melampahi sampur sareng kali Bapak Kemiso wonten nggih menika Bapak Kartono. Tiga priyantun wedal kita aturaken monggo. Monggo Bapak Ripan, Bapak Kemiso kali Bapak Kartono gawas sampur panjenengan. Monggo jejogetan barengan. Halo Bapak niki sarene ingkang siap tandai namung 3 mila sampur kula damel 3 nggih niki mangke bilih warangganipun medal saged kula damel sekawan monggo. Gini kemudian katrabanipun Bos Asro saha Bu Selani nggih. Sebesarnya kangge Bos Asro saha Bu Selani ingkang kongen kersa bangsa wetan menganti gresik. Kemudian katraban Bos Mat, Cak Sim, Mas Gandhi, aduh Dik.
kuwi catriwanku putri para akeh batalanmu kuwi apa anakmu nangis tre batangan aku asik sing tak Praktik testa marga damu. Atuh Dik. Lanjut sambur cepong meja angka setunggal kangge Bapak Abu. Pak Abu melampaui sambur sareng kali Bapak Taji oke wonten Bangmat. Mila kangge Pak Abu Bapak Taji Bangmat wedal kita aturaken monggo. Monggo Bapak Abu dari pongat Bapak Taji yo Bang Emas sesarengan monggo tindakan kalangan nyuwun gendeng monggo jai pongat yo Pak sumonggo yo Pak monggo yo Pak yo monggo ayo terus Haji gendeng tempat lataramu. Ingkang wonten kampak, heeh. Nggih. Monggo kepaten balik dusun. Kangge Gustas Kastur kampak, gitu saking Bapak Rena kampak. Gus Kastur kampak, gitu saking Bapak Rena kampak. Kempat nang balik dusun. Arbosta arek bangsa wetan podang kuning sur iya podang kuning sur iya cie kira-kira terbanjiripun Mas Omek yang ada di Malaysia Mas menonton live streaming. Oke, berdekat lebaran Mas Aminuddin yang punya balong Panggang Gresik Lamongan Jawa Timur. Nah, spesial kaki nganteni nggih Mas Gunawan. Selamat menempuh hidup baru. Bismillahirrahmanirrahim Mas Gunawan. So Kang Estri nipun nggih mat menempuh hidup baru. Semoga cepat duwe momongan. Nah, tertangkap neh. Esuk awan nengok mawis ora krasan luyuran atuh
sawang tambah manis Manis. matoe ibu bunga yen lakon dadi judune dahno sekering bakal ati Ya, Dik. kaki wangane ya tobat itu tak tangisi lho seger balik andutut ati kaprana angoso aduh mas ora mendung atiku tanah soyo tutrut tak serani sona pikat pulute bedo oh iya ya iya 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 ora sadang pangan seger kuarasan oh iya ya iya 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 sing manis panjak penerus ae oh iya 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 brek lagi mana brek sing sayo sing rukun manuk blekok nyucuk yuyu iwane padha ati mbok aja plerok wong lemu ayu mudah gawe rusake ati dasar nyata wiragamu atiku rusak enggal dandanono piye akalmu waton guyub rukun sakala warga seweker dik kok asem seweker tenan asem ya kecut ora asem. awas temenan cocok Lanjut sampur Jaipong. ini Mas Gandhi gak kenyang piye no Lah iya. Meja angka setunggal
kabure minggah dateng panggung sing duwe tanggal 1 wulan 9 Musawen Damara malambe sambur sareng kali Bopo Kas Emadi oke mboten ketinggalan pendekar mata 1 Cak Ali 3 berantun wedal kita aturaken monggo niki yo Cak Ali Bopo Kas Emadi mboten ketinggalan Musawen Damara monggo jejogetan kalangan monggo jaipongan yo Pak monggo yo Pak monggo yo Pak yo monggo perhatian kangge Ibu Waranggono nggih Mbak Ros kalian Septi nggih bila sampun mantun kabure medal amargi tamu undangan sampun kata ingkang dugi sapindah kula bali kangge Mbak Ros kali Septi nggih bila sampun mantun monggo kabure medal tumuju wonten pagelaran matur nuwun. Aku seneng ireng manis. Aku seneng ireng manis. Sembah nuwun. Mas Pak Dika Darmaji Yungyang model Pak Dika. Kini kelatarakan banjibun Mas Gandhi sing duwe gedhe 57 58 tawi maju mapan Cak Sim atuh Dik
ramu teko mrene tak kira sliramu ora nanggapi jambulane layangku kok gatekake aku seneng ketemu ing papan kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih pegang setya lan setuju yen isih pegang setya lan setuju aku seneng tansah sumanding liramu. Lanjut sambur cepong nggih. Niki tandha sampun jangkep wonten 5 mila kanggon setunggal panggilan meja angka setunggal. Kabure minggat dateng panggung kangge Bapak Swaji. Melampahi sambur sareng kali Bapak Rai. Wonten Bapak Karyadi, boten ketinggalan Bapak Madenan. Sekawan wirandun wedal kita aturaken. Monggo. Ayo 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 ayo. Ya. Bapak Suwaji, Bapak Rai, Bapak Karyadi, Bapak Madenan monggo mriki. Dawa sampur panjenengan ilaila hao lasu monggo. Monggo. Pengen sego putih Ya, enak dijak ana kluweh gorengane iwak gereh terus nek mari mangan leye-leye. kene apa Mas Rudi Ya. pean kok ora mulai Mulai wingi. mulai pisan jare omah pean rubah Cari sapa? kene apa Mas Rudi pean kok gak mulai Mulai. mulai pisan barane jare abah Digawa Septi. ya abah iki nek abah kon go mulai Septi dadak sing abah Monggo nggih. Sampur telatir mantun ngeten persiapan meja angka kali. Monggo.